Bol. Ada ini ngomong gak naik ini gue jalan. Ganjelan waktu, ganjelan. Iya. Tapi lu nonton deret ngalor. Eh?
jane iki mau kuwi rono. Petang patok suwolon. Wajiban para kanca iki ngidul ta. Ya muga-muga wis rampung. Padahal kan aku jegur. Nek kowe ora telepon kan randang lagi ya buktine teko kene kowe ya langsung muatno kowe ya. Gak ngono lah nek aku teng kono wong kombine yo iki kok tukar nyabet gawe piye. Oh lah ngono to. Kowe iku rampung iki tak geret rono. Kok carian kae. Omel mbok omong biyen nek kursi padha wegah. Gak ngono kok nek. Gak ngono iki. Nek nek gak utet ngono nek nyandak tenang patok. Nek tolong patok gelem aku jare ngomong mbol. Tak suwolot malah. Gak. Padahal lor newung kan entek. Iya, heeh. Ngene ngono. Kowe engko to nek sampung kene munggah kulon sarean. Oke, siap. Kok direbut wong neh. Ah, dhewe wis ngomong kok. Apa? Gua sih apawuk gendhi to. Awas ambrul. Nek tiga rapok kayak kopi kok aku. Lagi pirang patok, lima enak iki. Telu seperapat. Endi? Iki kok. Dai jos. 14 wolon. Jadi pirang patok. Hektar punjul seperapat kan telung patok sing hektar.